tanpa
sing bengen tekarep parep bocah temene nongol neng neng neng. Aja neng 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 jawa-jawi maning tak usah ye alah nembe mengkonon bae hewang lanang jasa sembarangan jawa-jawi ning dedalanan berangasan beli warung sopan mecak kenal cara paksaan. Cak ayu kaberan pisan lamun sira beli kaberatan mumpung bae lagi dewekan ayu kita pada pacaran. Pokoke asal geleman jaluk apa isun sedia gelang kalung kabe wisana bokat kurang tinggal ngomong lah. Don aja kadiran madel sira durung karuan wong wadon masih pirang-pirang aja nyangka langka singanyang. Sabri naksir pokoke apa sih sing jaluk dipengen alah dasar wong lanang pengen diladeni anele wane mukon-mukon bae lah usi sawah-sawah pelem cengkir mateng-mateng bagian ayu kaya sumbadra orang naksir bocah sing ireng. Dasar wong lanang toli apa adon-adon gulai Jawa tuku rokok wadai Prada pengen klakon gila-gila sunya tombok harta lan benda godong aren kacang kedele godong lompong kembang kemuni mene soten ana pikire arep ngomong beli diladeni. Hewang lanang jas sembarangan jawa-jawi ning ada dalanan berangasan di weruh sopan ngejak kenal cara paksaan. Heca ayu kaberan pisan lamun sira beli kaberatan mumpung bae lagi dewekan ayu kita pada pacaran. Pokoke asal geleman jaluk apa
isun sedia gelang kalung kabe wisana lokat kurang tinggal ngomong.
aja. Sesampune lagu-lagu modern disambung malih kalian irama klasik saking grup Nirmala. Pasinene sapa bojo? Aja salah. Pasinene Nirmala, Imas Mas Ria majui. Sekarang